Elisa Kapur Barus. Elisa Orcharus, Orcharus.
asli dari mana? Langsung saking Sulawesi Tengah. Sulawesi Tengah. Terdampar ning Yogyakarta. Wong Sulawesi kok ya iso nyinden iso nang nggon Jawa kok ngene ya Mas Dalek. Asli, asli saka aku. Asli dari Sulawesi Tengah. Sulawesi Tengah, terus aku terdampar ning Jogja sinau pedalangan. Terus jadi sinden yo Mas yo Mas eman-eman. Ini malas cukup uripe. Ya seneng kok. Aku seneng ngene iki wis wi banget lho ra weru-weru ngene iki. Ayo seneng wong cedok. Abang-abang tumpuan kae mau wis. Ya wis salah sijine. Ning sing taku ki iki ketemu karo wong kene seneng. Nek duit ki padha wae, Dik. Aku ki duit yo nomor 6. Siji tekan 5 Pancasila. Tenan. Sing enom yo. Tenan lho. Tenan. Duit ini aku nomor 6. Tenan. Heeh. Nomor siji tekan 5 Pancasila. Apa do wae. Apa? Tetep wae bar Pancasila langsung duit. Apa? Heeh. Asli dari Sulawesi Tengah. Nggih. Aslinya kota? Hah? Kota mana? Lambelu. Apa? Lambelu. Kok malah ngunake lambemu. Mudar aku ya dunekke lambemu. Asline lho. Lah ya Lambelu kok. Kota Lambelu. Lambelu. Kota kok Mbak Limbuk? Orang ngunake aku kota Lambelu. Lambelu. Ibu dari Lambelu. Lambelu. Bapak? Bapak saka Toli-Toli. Oh, ibu saka Lambelu. Bapak saka Toli-Toli. Asli bapak saka Toli-Toli. Ora dek, ora kok Toli-Toli. Anak tol kono nek kene iki dadi jawane mundhak. Nek kene tol dadi Toli-Toli. Oh, ben mantep. Berarti aku saka Toli-Toli. Toli-Toli. Iki memperkenalkan saka Toli-Toli karo saka Kulo, matur. Kulo saking simbok kulo seko Lambelu, nek bapak kulo sekon Toli-Toli. Kuwi kok ora kon banter-banter kuwi, Mbah Bagong. Kudu mantep ning kene. Toli-Toli, wong wedoke rada halus saking Toli-Toli. Kok Toli-Toli. Jare kon ceto. Ya wis cetho kuwi, ora semang suru-suru ngono. Oh, ado-ado. Seko Toli-Toli. Gertile mendesah ta wis pikirane tekan ngendi-endi. Piye to Mas Bagong kene? Sampai sini sama si sopir. Ya sama teman-teman aku dong. Biasa ya. Oh, fan. Jam berapa sampai sini? Jam berapa ya tadi? Kamu kok pengen tahu sih? Yo. Telat ya kamu datangnya ya. Kepo sedikit dong. Siapa tahu dong. Iya, aku tadi datangnya jam 8. Oh sih, berarti kasih kok kandani ben pinarak mau lo. Nah, sesuk dundang meneh ora apa-apa nek kasih niki nyenengke. Iya no. Seneng ae. Seneng kudu. Iki auman. Merti desa kuwi auman, rejepan iki merti desa. Merti desa. Auman. Auman itu bahasa piye? Ya bahasane iki nek wong desa iki ngarani ya rejepan ya auman ya merti desa. Iki werna telu. Telu apa mawon iku ne? Merti desa. Merti desa. Auman. Auman. Rejepan. Rejepan. Satu piye ya? Satu arti. Oh, sama. Ngono kuwi. Ki sajene Elisa, wah le kondang wis suwe ton. Digaweke banner dicetel karo Pak Lurah. Wah ya. Pak Lurah kuwi neteli banner. Dadali. Dadali banner. Kono lak koyo banner bintang tamu. Dadali itu apa? Neteli ki yo nyabuti banner-banner ki lho. Oh iya dilepas. Wis dipasang banner ke lho. Dalang Hendri Sukoto bintang tamu Elisa. Karo Pak Lurah dicabut. Soalnya mur soalnya mesake nek nonton akeh. Karo nek mesake le dalane jugruk bareng itu. Iya. Ayo Pak Lurah ki yo stede. Kok yo muka-muka wae mergo iki gek dibenake yo. Ha iya, ayo Pak Lurah ki wong tindak rene yo preso dhewe ke dalem. Yo preso. Tur kupek yo masyarakat yo mesake di melu dipikirke ngono lho. Ya bener. Kupek paling ujung lho, kapuan paling ujung lho Mas. Ujung yo. Iya, karena wis ngetep wis apik. Ayo mergo le kupek iki kene terus buntu iki apa piye kok. Jadi kau nama kok gun pek dapuran premo kok jugruk kayak kemau kayak aku kaget aku. Ki Pak Lurah mau ngendi karo aku. Heeh, kok piye? Ayo iki ide bantuan pertama kali ngopeng yo kae. Oh, sing jugruk kayak mau. Ayo muga-muga tanggal piro sasi apa tahun piro aku ora mudeng. Ambok ditanjehke saiki. Yo wong aku ora masyarakat kene kok.
Asih buta ya Pak Bayan ngira Pak RT ro masyarakat kok. Nek kuwi ya mirungkan sesuk. Nek ora ngono ngasih di demo. Eh? Ngasih di demo-demo ki nek nggonku sorenge lho. Enake demo. Soreng kuwi demo. Orang demo. Demo ki ora demo ruwe ora. Demo iki ngene lho. Kae soreng. Nah, kae demo nek nggonku ngarani. Eh tari soreng kuwi to? Demo. Jeng Elisa. Nggih. Tadi ada permintaan. Nggih, wonten. Untuk nembang sing iki mau. Ki ada permintaan bajing. Se bajing loncat nah. Dari bajing. Komunitas Pemuda Kopeng nah. KPK. KPK. Elisa harus joget. Waduh. Waduh. Terima bajing. Kasih. Bajing ya. Loncat. Tapi sadarnya mau kareh Pak Yusuf kuat ajeng dumpet pula. Ya tadi bilang setelah ini, setelah ini, setelah Anda gembrobios joget, oh, ya. Nanti Pak Yusuf baru mau duet. Oh ya, nah. Mau duet? Duet juga aku mau. Aku sih mau duet ya. Man. Duet, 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 duet. Duet itu nembang bareng dulu. Ah iya, duet. Bukan duet. Ya duet nih karo engko maringi duet, awake dhewe. Ya ning dhuwur. Ya ming ngono. Iki panyuwunane bajing loncat. Sik diseteli Orjenero. Ya. Gamelane men cocok wong iki di live streaming Mas Bagong aja main-main. Oh, live streaming. Ya. Gara-gara Mbak Elisa, aku ya melu ke streaming, sampean ya melu. Sopo ngerti, esok terus orang mengundang. Mas Hendri, mayang tinggi gue loh deh, kali Mbak Elisa. Weh, itu mas, malah santai mawon. Weh, teko pitulas yuto. Gue terus omoro kancane, ro tukang soro tukang syuting, iki sambatan nih sedulurku. Limang yuto. Biasanya, yuk gogi mesake mas. Ngagung geleng-geleng ke mesake. Geleng ini mesake nasipe. Nasipe ke biye? Nasipe ini berjanji wong mati timbang yoko. Oh sik tak urus. Yoko kurang sing ngerang geleng lho. Nah ini nasipe kok mas. Oh ke biye nasipe. Nek wong mati kewe nelung dino mitung dino matang puluh nyatus. Nek wong mati kwi. Mendak pisan mendak pidut telung tahan wis nyewu kok. Yoko kisah jeke meru saman kok. Sebongi kok ming satu sekut. Dudak. Ya delok kahanan. Kayak Pak Yusuf guyu kayak gimbengi. Dudak. Mesake dundaki. Aku yo nek undaki iki wong blogo-blogo kok le nyepot sampean tenanan e. Padake yo. Padake. Kira macem. Kuwi aku kuwi paling macem-macem ditunggu pacare Elisa iki. Sapa? Kaya apa? Apa? Dikonnya aku nek. Iki pemirsa ro ngerti sih rahasia iki. Tak deleke terus ae biasane. Ora. Iki melu. Ora. Yo adewe ngene Pak Bagong. Apa? Iki ya muga-muga dungake le Mbak Elisa le raket. Muga-muga sida. Dara malung dungake. Sampeyan muga-muga iso nang sawangan tenan. Wah. Ndae Bu, sore nang sawangan. Ning ya terus melu nyinden ya 350. Lah ya mudun, saya mudun. Asih 20.000 gelem kok nek sidone kene ya. Wis Mas Bakir? Iya. Yo. Iki ngangge bawa mboten. Bawa, bawa. Bawa lah kok. Ah, karo mirengake. Wah. Gunung Kalunggung Kepengkur Gunung Semedang Jane padha wae le mengo barang iki padha wae Mas. Ya padha nembang kok ora mengo. Regane kok larang dhewe ya. Padha wae lho. Dek, le larang ki entek nggo nyilih kendaraan lo tekan kene. Lah aku ki arepe numpak motor kok sanggulku kok meromro entek. Upama ngepit ora patut ya wis sanggulan ngono kok. Ya patut sih sajane, mung mau udan to. Ah itu sing bojake Kang Tubar ora luwes kersa. Bisa bojoke tubar no. Wah, iso geger sawangan. Yo. Suwelawesi wis suarane kok ngene lho. Sing wong Jawa kok malah isane kok malah bebek adus kali, bebek adus gumun.
Jujuna kaya sing digawa katul nang Jayan wingi ya iki. Heeh, sing nambi coklat kae. Heeh. Sing digawa katul kuwi sido niku ora dandan mu medeni wong. Jeblane ngene iki. Benar Mbak Sofati wong. Aku pas ning jan iki dijemet-jemet kaya jundur-jundur kene iki. Jeblane iki gek teko pas nembang. Ayo fafat himok. Kuangger iki piyayine iki nonton streaming modar. Oh, nonton mau ngomong ning dalan. Ono dek, aku yo ngono. Loncat. Sing nembang nek Mbak Alisa karo joget rapi. Iya. Ya sapa dinyanyikan? Mbak Ratna. Ya Mbak Yuli. Eh Mbak Yuli. Bye.
Cacing lo.